Panen jagung. Panen jagung nak melok nandur ya iki wis. Aduh kesundal. Wes akeh wis. Apa lho? Kembangnya kates. Kacang. Kembang kates. Kembang kok. Kembang. Ikan apa? Ya Kembange kates. Kembang kates. Itu pakai gantung itu. Yo. Rasa kenduk. Kalau gresek. Sama-sama. Ngongkon aku nang duwe apa? Iku aja. Nak melok nandur. Nak melok nandur jagung. Aduh wis melok panen. Iki sing dituluni Karno. Dulune. Wes, Mbak, wes cukup. Lha kok iku lho. Wes. Nak melok nandur. Kon. Berasa. Wes, wes.